Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Qala al-musannifu wa syarihu rahimahumullah ta'ala, nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima fid dharain amin. Naos nasaihul ibad dumugi makalah nomor 9. Wal maqalatu tasi'atu utawi makalah kang nomor 9, kang kaping 9. Iku kala dawuh sapa Bazar Jamhar, Syekh Bazar Jamhar. Situ khisalin ta'dilu jami'ad dunya. Utawi ana 6 tingkah iso mbandingi sekabehing donya. Situ khisalin utawi 6 pira-pira tingkah iku ta'dilu mbandingi apa 6 aitu sawi tegese madani apa 6 jami'at dunya ing sekabehing donya. Ai amti ataha tegese pira-pira perkakasin donya. Wa amwalaha lan pira-pira bondone dunya. At-ta'amul mari'u. Nomor 1 panganan kang enak. Ayil ladzi itu tegese kang lezat sing enak. Wong lek wis ngedhep panganan sing enak, mangan sing enak, niku wis lali donya sak isine. Nah, panganan sing enak kaya ngoten niku wau berarti padha karo mbandingi donya sak isine punan, saking nikmate. Wal walatu lan anak asalihu kang bagus, albaru kang ngapiki kang bagusi biwalidai kelawan wong tuwa lorone anak. Duwe anak sing bagus iku iso mbandingi donya sak isine. Wa zaujatu lan bojo as-sholihatu kang bagus al-muwafiqatu kang cocok sing taat. Maknane allati ayillati tuti Allah wa zaujaha. Ayillati tegese wong wadon tutiu kang taat sapa allati Allah ing Gusti Allah wa zaujaha lan bojone wong. Taat nang ngene Gusti Allah lan bojone. Iki iso mbandingi donya lan saisine kenikmatane. Wal kalamu lan ucapan al muhakkamu kang dikokohaken, kang dikuwataken, ayil mutqanu tegese kang dikokohaken. Alladzi la yataghayyaru kang ora berubah-berubah apa ucapan sing dikuwataken. Iki iso mbandingi donya sak isine. Wa kamalul akli lan sempurnane akal. Ruwiya dan riwayataken ani Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa annahu setuhune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi likulli amalin da'amatun wa da'amatu amalil mar'i aqluhu. Likulli amalin iku kedue saben-saben amal da'amatun utawi ana cagake. Wa da'amatu amalil mar'i utawi cagake amale awak-awakan iku aqluhu akale mar'i. Habi qadri aqlihi takunu ibadatuhu mongko kelawan kira-kira akale mar'i
takunu ana apa ibadatu ibadahi mar'i li rabbihi maring pangerane mar'i. Lek akali semakin kuat ibadah nyang Gusti Allah semakin apik. Sebab lek akale kuat mestine ngerti paham rukune, syarate, sunah-sunahe bakal paham sedaya. Ibadahe kualitasnya akan semakin baik. Wa qala Umar bin Khattab wa qala lan dawuh sapa Umaru Sayyidina Umar ibn Khattab radhiya muga-muga ngridani sapa Allah anu saking Umar dawuhne Sayyidina Umar aslur rajuli aqluhu wa hasbuhu dinuhu wa muru'atuhu khuluquhu. Aslur rajuli utawi bonggele wong lanang iku aqluhu akali rajul. Bonggel utawa dasar iku akal. Wa hasbuhu utawi tedak mulyane rajul iku dinuhu agamane rajul. Wa muru'atuhu utawi keprawirane rajul prawira iku kawibawaane wibawae rajul iku khuluquhu budi pekertine rajul. Wasihatul badani lan warasi awak. Awak lek waras iku padha karo bandingi donya perkakas donya lan harta benda donya kabeh. Sebabe lek awak wis mboten waras sampai diobatno, sampai ngentekno bondo, ngentekno perkakas donya kabeh kanggo ngobati awak sing mboten sehat, awak sing mboten waras. Mulane sing kala wingi nika afia sehati awak, warasi awak niku termasuk salah satu gede-gedene nikmat. Wal maqalatul asyratu maqalah kang nomor 10 Anil Hasanil Basri. Dumugi maqalah nomor 10 mriki mawon. Mugi-mugi saged manfaat dumateng kita sedaya, saged barokah rezeki kita, barokah umur kita kabeh. Amin ya rabbal alamin.